Mila surga yang engembalen cendek dhewe sing paling mandhap piyamba, ya mbak inipun Kanjeng Nabi ngendhikaken Mutanatis kochi nalikane pun Allah Subhanahu wa taala paling akhir metu soko neraka paling akhir mlebu surga fathab fatkhul jannah baske dang budhalo jumarang surga Fa inna laka mislah dunya wa asrota amsalihah, po tak bagi kenikmatan surga kaya sak kebaing bumi lan tak tambahi meneh ping 10 bumi meneh. Masyaallah, Pak. Kanjeng Nabi ngendikake Dalika zalika adna ahlil jannati manzilatan. Ya kuwi derajat sing paling cendek dhewe kanggone penduduk surga. Paling cendek di sementeniku, Mbak. Kurang lebih pun, peng sepuluh bumi. Mula surga ku jembar sangat. Yeah. Mula murni antas, kita punika kau. Engkau tujuan kesangkulupan yang sami. Mandek, wanten, ngalam donya